Tolong, bah, terasa dengan ini. Tolong, weh. Genyo. Orang itu gak. Tolongnya, cek, tolong Bagong. Gong, Bagong. Wah, iki apa iki? Keamananmu bongko iki lho. Apa lho, weh? Apa tas joto cah cilik-cilik ah. Ngono iki keamanan bareng. Kita awas ngerusak. Wani-wani ya keamanan. Kok dia apa iki, Gong? Buat Kang ayo. Ngusah akeh. Weh. Anyar wong iki. Halo. Ini udah cair nih. Halo. Halo. Kira anak wong bas. Matane yang direjane. Wah, nang kene lho dibayang celok-celok enggak. Nyapo dengerin rowe nih. Nek kene Hanci gotong nyapo karo wong e. Hanci tas diantemi, tas diaperkat cah cilik-cilik lho. Ya nyapo masalahe. Dadi kan yo ngenekne dijenan. Lha kuwi apa ora ndelok? Aku tani kletuk ora ngerti apa-apa. Wah, kowe wong lawas kok nyate. Genah. Kowe suwi ra rene nyapo, terus iki mang kok rene enek apa mesti enek butuhe. Aku kan tas berkelana. Heeh, terus dajul Joko Kendil. Terus karepmu rene nyapo? Tak jak golek info-info apa. Terus ning ndi? Ayo mbok, sing ngerti kowe aku kon tani kletuk. Lah brompitmu ya wanyar lho, Ndak piye? Lah yo empuk. Mungkin ora ngerti handphone mah mau teko. Ndene info rondo piye jan? Lah kene masalah rondo akeh. Tulung Agung nyimpar nyandu lah masalah rondo. Wis arep golek info. Info rondo. Yo anjuk lho lek kowe iso. Ya, Pak brompit piye? Iyalah. Bantu lah mau. Iya. Ini lah gue maksa aku Pak gelem. Musik toh. Laro. No! No! Ning bocah e. Nah, sini ning jualane yo. Sawi ra cetok yo golek-golekane angel. Jane jin nyeluman bocah iki. Ngono jare mbiyen aku tanpamu silih bugri kreminen. Pas saiki kancane akeh ora tau sapa omahku. Golek-golekane angel ram. Elah, golek ning ndi? Oh, ngapa to? Oh, wesel aku ngene iki. Loh, keren sih yo. Foto. Wah. Kae. Anak barang ati kae kena kae. Iya kae. Wah, dia mening iki. Ringan iki, Om. Wah,
Cedek meneng iki janan. Wes, ngene aku iso entek. Cuk repoti. Kurang ngerti. Saya kan musim hujan. Banjir bandang. Iki nek bangun pertahanan. Lho, iso kebanjiran sama mbokku. Ini kan mbokku yang nyawang ya marem. Kokoh kuat. Apa? Mas, ayo mas. Sopo iki? Aku kesepian loh mas. Mau alah nyapa sampean ini. Aku suka karo sampean mas. Mas. Nanti lagi musim banjir bandang. Aku lagi gawe bendungan pertahanan setelah kena banjir. Bendungan lah semene aracane ndi? Opo yo matok ngene iki? Kowe ngerti ra? Bangun candi kan nggih semen ora? Borobudur nggih semen ora? Ora. Lah iya. Sing penting Sakit yakin. kowe yo. Yo genan, penting yakin. Terus toh? Wes enter meni. Genan no, angan-angan kuwi mesti mantep mesti pas. Dan ndak nutut ta karo kowe lho. Nang ndi? Oh, alah kono mlaku-mlaku karo golek ganuk ning wong iki, Mas. Wonge ndi wonge? Mas. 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 Najis tralala. Mo, soto mo. Ora ngerti kan mau ngintel aku pas bangsa lembut ngendi. Mas, Ndak ru yo. Ayo, Mama. Najis tralala. Ayo. Mas sama ninggalnya aku toh mas. Mas. Walah mas, mas. Kok sombong men lo sampean ki. Aku lho mek pengen kenalan. Apa kaya ngene iki ya nasibe wong ayu kuwi. Lek ngejak kenalan karo wong lanang mesti wong lanang minder. Kowe lho ngapo malah bunuh diri lho. Sing ape bunuh diri lho sapa, Dong? Lha wek nyapa? Aku ape nguyuh lho mok bundelne apa piye? Lah nguyuh ngono gek di dalam kok. Yo ngene to, Peh. Pih, aku tak ngene kene. Matane malah ngene ngene nek wong lho. Lah wong aku lho merem dong. Dadi kan yo ora roh wong. Yo. Yo kok ora? Banting piye malah. Wong aku. Pantes aku. Bisa iki yo, mana yo. Kendaraan lah, selawang yo. La ilaha illallah. Matamu picek iki. La Lah matamu picek iki. Woi, saya udah cok. batang. Mama, tolong, Mama.
Jadi gagak cuculannya di toh. Pok. Hop. Ngapa lho? Ora lho, iki koyo nggone mang to, Su. Ketok yo. Kowe jane ngerti dalan apa ora? Pemuda milenial mbok ge GPS ngono. GPS sing blasok nih, mendo. Lah nyatane lho adewe balik ke tempat yang semula. Wong pereng yo mlakune yo. Umpone ning kene tak uyone aja ya. Ayo dong. Tak nemu dulu kok iso uyone lho aku. Oh, ini dong. Sik yo, Duh. Sudah lega. Yo. Wong ngendi lho, mau bonsor lembut ngendi sapa ya epeh. Panci piye yo panci kene yo. Lah kok mikir kok wong, mikir ae dhewe bingung kok. Ngene golek ganu. Wong ora temu-temu ning ndi parane. Sik mene. Arep tangi kok mager. Alah mbok nyamuk sik ah. Angkrek, jadi gagak cuculannya di toh emang. Gacek aneh-aneh. Piye lo iki? Lah piye? Matamu ra nyawang piye? Numpak motor alon-alon, mataku loro. Kowe lho, iki pembalap ya arepe nang kampung Pak banter-banter iki. Dibalap ora lho? Mandalika ora lho? Enek Mandarin darat. Mandarin ini Cina. Cina kuwi. Cina kok ireng? Cina keleng kok. Oh alah. Iki nyapa to? Sing tenang. Garuk datang masalah hilang. Mek kancamu to? Heeh. Numpak motor biayane matane. Aku ditabrak. Lah iki koyo wah, iki panci ya. Wis lali karo aku. Ya ora, wah iki kancaken to. Lah iya. Oleh kancane lali karo kancane lawas aja nih. Iki lho kancaku kan biyen. Lah iya, iki lagi roh aku paling. Lah arahku kan sakmene. Wis delon, terluka lho malian. Lho mbak Titi aja kok. Yen putih lho yo an. Saiki malah koyo garangan nyangan-nyangan kok. Iki lagi PP ning Papua kono lho. Oh alah. Dene nyapa terus kene lho. Gayaan iki. Aku ngabuburit sowong kok. Oh alah. Wis yo kene yo. Lah aku ra mau cai piye karepmu? Yo yo. Iki ben kene. Yo yo aman-aman ngono. Lho wis ngono yo. Kene lho penak. Mau kon ndi lho, Ci? Aku mau mari kuber karo sapa. Lah gek komplek mbung ndi mang. Serupane kaya adonan martabak. Lah, Hoi. Kancane yo dipikir. yo kene lho. Iki saiki aku. Suwek yo. Wong awak kok mesi komplok ngono aku. Jolodong cah ganteng rada irengan yo ngene. Oh alah. Iki jenenge jolodong. Lho terus sembian kae. Semane ngene. Oh, saiki wis di Magicom sumber lek ngopeni. Urip iki ya ketok. Bongkok disendek. Tamu. Nyapa ngene benake. Panas ini nunggu penanya apa? Iki ndek enek info-info nih. Info apa lho nang kene? Rondo-rondo anyaran kan ndek enek. Nek rondo ya enek panggan kene. Ndi? Omahe kuwan kono. Pas ora.
Ya jelas masuk no 9,7 ae. Wah, wonge putih. Ya warna iki eleh kadun. Apa? Ora nyapa nyapa, ngene malah marah-marah. Ci, nang ndi omahe kono? Rondone omahe kono. Kula ndalan. Wah, bodine 9,7 pating cepet ngapret. Wah, malung pokoke. Wening, Ya mending no. aku gelem lek no. Kowe kamben pengen ngono. Ora mari-mari. Yo ben yo nyatu yo mening kok ora. Wis, nek ngono kok rerono. Tapi aja dijak iki. Kowe ora usah melu lho. Rupane kok garangan anyang-anyangan lho. Delodong. Lah yo bubuk. Delodong ndak usah ikut. Lah iya, berdua yo ngono. Nggih. Yo ngene iki lho, kacang lain lanjarane. Terus ngene nasibku piye? Terombang-ambing langin ye kancane ini. Terombang ambing kena angin koyo layangan. Iya, Ci. Lah iya, kuwi kaya nek puting biyung ae. Nek Jawa Timuran jenenge pentil muncak. Nyawaku sumpuk. Saiki wayahku resik-resik. So lek gede ben duwe bojo ganteng. Saiki wis mari lek beres-beres. Aku udah bagus ben tambah cantik. Ora lho. Cuman ning kene ket mang nek nggon-nggoni aku yo ngelak. Kok ono es kok. Kene iki ana es. Terus opo enek? Anake degan. Enek banyu apa ora? Ya nek no langsung ambil dari pohon kita. Betul be? Gelem kok penekno kok. Kok iya lho. Iki gone. Ono lho ngarepku no. Melu apa ora? Aku jamuk kira sak yo nang. Iki lho kok kon mana? Oh, suka. Yo. Ayo kok. Raine elek isan iki kon mana engko. Modele koyo garan nang arep. Oh, pancet sik. Iya iki maksudnya. Lah motormu. Motormu lho rusono. Kene. Ben kene. Aku lek ilang terus piye? Tuku neh. Yo. Wis to, sabar ngarep kono lho. Wis kono lah. Ngarep kono lho. Yo, tak turun. Gah. Pak ngelak lho. Musuh aku. Iki, aku main cerita, mau cak merah no. Yo sing sabar, penting awake dhewe lek digan dhisik baru nyamai rondo. Ngono. Yo. Halo. No. Ya, krek, nyapa nang kowe? Hei, lu nyapa nang kene? Tangkemmu meneng. Lah, bener. Oh. Sapa no?
Kula ora kuat. Merusuh ya. Ya aku. Itu dia berarti. Wis nang kersa ku ya, kat mau cangkem ngotot digeran. Ngono aneh. Barang apik. Nang ngono lho. Nang kene yo iki. Ngapa to? Rasa melu-melu. Bene. Iki dewasa tok. Endi? Aku bayi tabung no. Aku delok. Bayi ini King Kong iki. Wis meneng nang kene yo. Kowe Bentar. menengo. Diam. Diam. No. Iki ora hidupnya tapi titik No. Dorotong lho nek iki malahan. Lah ya kok malah melayu. Wis bare yo. Carane ngene aku pilih dadi sabune. Tak aku dari tangane. Sapa ngerti keblowok. Aja ngono. Ku ndak sida golek tekan ora apa-apa. Nek kene wis suweger. Ngakmu irang. Suen, get. Wah, gak malah mlebu. Gua gak ada sopan satu nih, blas. Ampun mbak, aku sopane duwe santune ilang mbak. Haha, kapokmu kapan le? Anake wong dicek iki. Aku ndak, Pak. Apa ora, Pak? Aku ora Pak. Pak. Rumangsane kok. Ya Pak, ampun Pak.